Lila tak shooting. Oh yo yo yo. Ya ayo ayo ayo, iya landing. Halo Kiki Pak Lele iki. Dalam? Iki jajanan Madura apa Surabaya, Bu? Surabaya keni ya Madura keni. Podho. Apa jenenge? Iki campur. Duduk lanting ta? Iya jajan campur. Hah? Bubur campur. Bubur campur. Bubur campur. Bubur campur. Bubur campur Madura dulu. Madura ta Surabaya asline? Surabaya. Oh, terus ini nyaman. Amin ya. Ya jajanan Surabaya tak Madura. Engko tak lebok ke YouTube. Sendi. Ki ketan niku. Bu tangga. Lihat kan jadi ya. Lopone. Ora ngene ya. Piro sak bungkus ya, Bu? 3.000. Wah, murah berarti ya. Surabaya sih, telung ewu sih oleh akeh. Kasihan aku cuma ini dari 5.000 musuh. Iya, Rio yo. Iya yo. Bu. Ketan hitam. Iki apa? Iki jenenge lopis ijo. Lopis ijo iki lopis biasa. Iki lopis biasa. Iki sing kaya tumpeng apa iki? Puro, iris. Iris isi pohong. Seni tepung beras. Tepung beras. Heeh. Karo kelopo. Iya. Oh iya, iki kelopo iki channel iki opo? Iku klanting jenenge. Klanting iki ya? Iya, klanting. Iki ketan. Ketan. Ana gula jawane ya. Iki jenenge gula jawa iki. Gula jawa. Oh iya. Iki. Iki jenenge bubuk. Oh iya, oke. Iki ya bubur ah. Bubur kene. Oh iya bubur. Oke, subscribe. Oke, yo. Jangan lupa ya. Aduh. Apa, Bu? Aduh, libo keramian.